Crita cekak anggitanipun Bambang Trijaya kanthi ira-irahan pasien pungkasan. Sumangga dipun pidhangetaken. Wektune wis ngarepake jam 09.00 bengi, ing njaba udane isih ngrejih, njalari hawa dadi krasa kekes. Swara wong watuk cekrah-cekreh isih keprungu saka ruang tunggu pasien. Dokter Betty mbenakake jase, nuli masang masker kanggo nutupi irung lan tutuke. Warni asistene kang kajibah daftar pasien mlebu ruang priksa karo nggawa data pasien. Isih ana wong pira, War? Pitakone Betty. Kanton setunggal, Bu. Kono mlebu pisan. Yen wis kowe mulya, mumpung udane rada mendha, aja lali lawang mburi kancingen. Inggih, Bu. Sumaure Warni. Warni metu nanging ora let suwe mlebu maneh karo ngeterake pasien. Dokter Betty ngacarani wong mau supaya munggah ana ing meja priksa. Betty nguwasi pasiene, wonge kuru, pakulitane pucet, rambute gondrong, brengos lan brewoke ketel, kaos lan tlanane kumel, watuke sasat ora ana mandege. Wis pirang dina suwene olehmu watuk? Pitakone Betty. Watara 10 dina. Ya kene lagi berobat saiki. Aku ora duwe duit. Lagi duwe duit saiki. Saiki ya ora duwe duit, ning aku wis ora tahan karo penyakitku. Yen bengi nganti ora bisa turu, dadaku rasane panas kemeranyas. Aku nyuwun tulung sampeyan kersa ngobati watukku. Anggepen aku utang dhisik. Mengko yen aku wis duwe duit dak sahur. Kandhane wong mau memelas. Betty mesem. Aku iki dokter sing mangan sumpah, dadi kewajibanku nulung wong kang mbutuhake pitulunganku senajan ora entuk pituas apa-apa. Betty mriksa pasiene sawetara suwene, banjur muni, sakjane rada kasep lemu berobat. Watumu wis nemen, paru-parumu suarane nganti kemersek. Gelem disuntik? Jane ya wedi, jawabe wong mau karo nyengir saja isin. Iki supaya watukmu enggal mari. Ya wis, aku manut. Pungkasane wong mau pasrah. Sawise nyuntik pasiene, Betty ngulungake obat 3 warna. Iki diombe sedina ping 3, sauntalan cukup siji-siji. Yen obate entek ning watukmu durung waras, bali yo mrene maneh. Iya dokter, matur nuwun. Kandhane wong mau banjur nguncruk metu saka ruang priksa. 3 dina candhake wong mau mara maneh menyang papan prakteke Betty. Kaya wektu kepungkur bengi iki dheweke uga mujudake pasien kang pungkasan. Sugeng dalu dokter. Wah, jan obatmu tos pleng tenan. Durung nganti obate entek, watukku wis jablas. Dokter Betty mesem. Njur iki ana keluhan apa maneh? Ora ana keluhan apa-apa. Aku mrene ora niat berobat, nanging arep ngaturi souvenir kanggo sampeyan. Dek, mben kae rak wis kandha. Aku ikhlas nulung sampeyan. Dadi aku ora rumangsa ngutangake apa-apa. Bener. Terus terang aku kepranan banget karo sikapmu anggone ngadepi pasien. Ora beda-bedakake antarane pasien sugih karo pasien kere kaya aku iki. Mula minangka tandha simpatiku, aku kepengin ngaturi souvenir kanggo sampeyan, wujud lukisan hasil karyaku dhewe. Kandha ngono karo ngulungake barang sing diwungkus kertas coklat. Wah, matur nuwun banget. Mengko bakal jak pasang ana ruang tamuku. Kandhane Betty bunga.
Dadi sampean iki pelukis? Iya, lagi ajaran, jawabe wong mau karo rada kelicutan. Betty nyawang pasiene kanthi luwih setiti, dedege sedengan, rambute gondrong, brewoke ketel, alise kandel, mripate bening lan sorote krasa edum. Ah, mripat kuwi ana ngendi aku tau weruh mripat kanthi sorot edem kuwi. Nalika pasiene lunga, Betty enggal-enggal nyuwek bungkuse souvenir merga selak kepingin mangerteni wujude lukisan. Dheweke melenggong nyawang lukisan iku, lukisan kembang warawari sing lagi mekar, ana kupu ireng sing lagi mliber kekejer ana sangarepe kembang mau. Lukisan naturalis sing ngedap-edapi banget. Nganti sawetara Betty anggone ngematake lukisan mau sajak keperanan banget. Nanging ing batin dheweke rada ngungun, ya kene kupu ireng mau ora digawe menclok ana kembang ora wari. Dumadakan dheweke menyat marani lukisan mau, banjur ngiling-ilingi kanthi setiti sajak ana sing digoleki. Nalika mripate nyetitakake gegodhongan ing sisih ngisor, dheweke nemokake apa sing digoleki. Ing antarane gegodhongan mau ana tulisan cilik sing disamarake, nanging dheweke isih bisa maca. Ahyar. Bubar maca tulisan mau, Betty enggal melayu metu, banjur takon marang asistene, "War, menyang endi wong mau?" "Sinten, Bu? Pasien sing pungkasan." "Sampun kesah, Bu. Wau nalika medal saking ngriki lajeng numpak becak ngetan purikipun." "Oh." Betty ngresah alon. Dheweke nyoba ngungak ratan gedhe nanging sepi, sing katon mung regemenge kertek kali winanga. Alon-alon dheweke bali mlebu ruang priksa lan nyawang maneh lukisan mau. Nyut angen-angene mbiyaki lembaran-lembaran dina sing wis suwe mungkur. Wektu kuwi sarampunge nekani malam perpisahan kang dianakake sekolahane, dheweke mulih diterake Ahyar nganggo sepedahe. Ahyar ketuane, dene dheweke dadi sekretarise. Sejatine meneng-meneng Betty kesengsem karo Ahyar, ora merga saka rupa apa maneh bondo, merga Ahyar kuwi ora bagus lan anake wong sekeng. Kanggo ngragati sekolahe wae Ahyar kudu nyambi dadi loper koran. Nanging kapribadene Ahyar sing becik njalari Betty ketarik karo dheweke, apa maneh yen ngadepi cah wedok. Betty ngerti banget bab kuwi. Sawijine dina Betty tau nekat nyemoni menawa dheweke seneng karo Ahyar, nanging jawabe Ahyar, "Kowe ibarat kembang warawari sing lagi mekar, Bet. Dene aku ibarat kupu ireng sing ora bejaji, tangelamun wani menclok ana kembang kuwi, paling-paling mung wani mliber kekejer ana cedhake karo nyawang kaendahane." Betty mung meneng krungu wangsulane Ahyar. Dheweke wis ngira yen Ahyar bakal nyauri kaya ngono kuwi, awit metu saka atine sing minder. "Kowe sida ndaftar ana UGM, Bet?" pitakone Ahyar wektu semono karo ngontel sepedahe. "Iya, aku kepengin mlebu fakultas kedokteran. Sesuk niatku arep nyang Yogya. Kowe dhewe arep nerusake ana ngendi?" Betty ganti takon. "Kowe ngerti dhewe kahananku. Sengara aku bisa nerusake kuliah." "Oh, sorry Yar. Kowe tau kondo jare pengen dadi pelukis kuwi ora kudu nempuh pendidikan formal to? Bisa sinau ana sanggar lukis utawa nyantri ana nggone pelukis gamben," kandhane Betty. "Iya, sirku ya arep ngono kuwi," jawabe Ahyar. "Ya syukur
Aja nglokro, banyak jalan menuju Roma. Betty nyoba nyemangati mitrone. Iya Bet, dongakno wae, muga-muga sok yen awake dhewe ketemu maneh kowe wis dadi dokter lan aku kasil dadi pelukis. Amin, jawab Betty. Sok yen aku kasil dadi pelukis, aku janji bakal nemoni kowe. Janjimu tak cekel lho Yar, jawab Betty karo mudhun saka boncengan merga wis tekan ngomah. Makasih Yar, kowe pancen my best friend, kandhane Betty karo ngelus rambuté Akhyar. Kuwi sapetemon pungkasan karo Akhyar sawetara taun kepungkur. Saiki dheweke wis kelakon dadi dokter lan Akhyar kasil dadi pelukis. Akhyar wis nuhoni janjine nemoni dheweke. Eman dheweke pangkling karo Akhyar merga saiki gondrong lan brewoken. Eman dheweke ngejarake Akhyar lunga maneh. Getun. Betty bali nyawang lukisan karo unjal ambekan. Pancen endah, mratandani menawa pelukise wis nguasani teknike nglukis. Nanging geniya kupu ireng kuwi isih durung wani menclok ana kembang warawari. Ora krasa eluwe wiwit nelesi pipine. Betty nangis mingsek-mingsek, batine kebak rasa getun lan keloro-loro. Yar, njur nganti kapan aku kon nunggu tekamu? Warni mlebu ruang priksa saperlu ngandani yen wis wayahe tutup. Nanging bareng ngerti dokter Betty lagi nangis mingsek-mingsek ana ngarep lukisan, dheweke mundur. Watara seprapat jam candhake, Warni mlebu maneh karo kandha. Bu, wonten tamu. Betty ndengenge karo muni. Iki wis bengi, aku wis ora nampa pasien. Nanging Bu, tamunipun. Tamune aku Bet. Betty mengo nyawang arai swara, banjur bengok kaget. Yar, kowe Yar. Wanita mau melayu mapakake tamune banjur ngruket kenceng. Alon-alon Akhyar nuntun dokter mau banjur dijak lungguh. Kowe mentas nangis Bet? Pitakone Akhyar karo ngusapi sisa eluh kang isih nempel ana pipine dokter mau. Heeh, jawab Betty karo ndingkluk. Kenang apa? Kupu ireng elek kuwi sing marai. Apa salahe kupu ireng kuwi? Geniya nganti seprene isih ora wani menclok ana kembang warawari. Dheweke kuwatir yen nganti ngrusak kaindahane kembang kuwi. Wangsulane Akhyar. Saendah-endahe kembang tetep butuh dipencloki kupu, ujare Betty. Senajan mung kupu ireng elek. Senajan mung kupu ireng elek, jawab Betty mantep. Akhyar mesem. Dheweke metu saka ruangan, ora suwe mlebu maneh karo nyangking lukisan, banjur diseleh ana sisihe lukisan sing sepisanan. Betty ngawasi lukisan sing nembe diseleh, meh padha karo lukisan sing pisanan, mung bedane kupu ireng kuwi digawe menclok ana kembang warawari. Sakjane sekawit lukisan iki sing arep kanggo kowe. Geniya ora sida. Awit aku tidak gegek wis ana kupu liya sing menclok ana kembang warawari. Nanging bareng Warni nelpon aku kandha yen kowe nangis bareng weruh lukisanku sing sepisanan. Aku yakin yen durung ana kupu liya sing menclok ana kembang kuwi. Mula aku bali mrene maneh ngeterake lukisan sijine, kandhane Akhyar karo mesem. Dadi kowe sengaja sekongkolan karo Warni nggo garap aku? Pitakone Betty semu anyel. Heeh, jawab Akhyar karo ngakak. Nakal,
nakal kowe. Bengoke Betty karo gabloki gegere Ahyar sing digabloki bengok-bengok karo melayu metu. Yar, kowe arep nyang endi? Aku melu. Betty melayu nututi Ahyar. Cutel.